sambutan dari Kota Tulungagung. Dua kali cambukan, kurang satu kali cambukan. Anak bae sopo koyo ngene iki. Belajar dhisik le, golek guru sing sejati. Golek guru sing tenanan. Piye carane metut, piye carane dadak. No, sik, no, yo, yo, ah. Oh, kita tukang remong model iki. Yo, ora apa-apa. Sing penting yo sing sabar. Yo, siji. Apa iki? Sing rong kenal dikenali. Sing wis kenal diakrabne. Ki Mbah Sariman dari alap-alap SBR. Yo, bawa aja kau sing dari cepot. Tiga kali cambukan sudah selesai. Helmi tiga ini Pak Edi dari Cokro Baskoro. Ketune lek pesen endi iki? Kethuk daur ngono to jane. Siji kurang loro. Der jelak wasit ndang maju. Wes dua kali cambukan. Kurang satu kali cambukan. Was, yo. Yang terhormat kepada Bapak Pri selaku sebagai Babin atau Babin Katinas dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk menjadi keamanan, nggih. Tolong keamanan pun dipun bantu, nggih. Ini Pak Yeno panggah ditoto gini menuso lali karo luput ora oleh ewal yo ora oleh majek der jelak nggih Pak Deni dari Tulungagung. Iyo was urung sunai iki lho siji kurang loro ora popo. Yo, asik, asik, so, asik, yo, yo, wah, iyo, dua kali cambukan, kurang satu kali cambukan. Di atas lawan, di bawah kawan, rokok saudil di wong loro. Ki Bapak Jadil Kus Bani dari alap-alap SBR. Milih betul sembarang sing dawa yoleh sing ndek yoleh sementing di atas panggung yang dijaga oleh Mas Naning nggih dan juga Mas Jarwo. Jeneng kok gonta ganti jenenge kok jenenge abange opo jenenge. Oh iya, Mas Marco. Monggo Pak Jadil. Diobahne pecute. Yo padha jagone kabeh iki. Sitok singo barong, sitok macan gembong. Pacul petuk tandingi. Arit petuk garani. Rekul petuk pajune. Nggih, matur suwun. Lek kurang yo engko neh dobel ndak apa-apa. Karo ngenteni kancane sing rong rawuh. Yang terhormat kepada Bapak Pri sebagai Babin nggih. Dimohon untuk naik di atas panggung. Pak Pri dimohon dengan hormat naik di atas panggung nggih. Untuk menjadi keamanan nggih. Matur suwun.
Nggih, matur suwun Pak Jadil. Matur suwun dulur Dewi. Yang dari Tulungagung. Ki wayang anyar neh. Blas rong tau iki. Jancik gres. Tas metu sangka toko. Buntele rantek rong dilaki lho. Putra urip bebarengan. Aku kedene rino wangi wong tanah sekelingan. Ki sapa iki? Mas Hendrik Petrek dari alap-alap SBR. Persaudaraan dari Kota Tulungagung. Geni pamriye ngarepe lulo atine aku ora bakal rapi. Dua kali cambukan. Iyo. Oke, nyebar godhong koro. Sabar sauntara. Lek ngelak diombeni, lek ngejak yo diladeni, sing penting ora rewel ora geger nggih. Geger bareng isin karo Pak Supianto. Iya. Terus. Ento. Satu kali cambukan. Kurang dua kali cambukan. Sik. Sik. Loro. Sing rosane. Ora sae gra-gro. Calone diwales. Sak rosamu nek nyabet. Di zaman berjuang jorok kelingan Tiga kali cambukan sudah selesai ya. Sekali lagi saya ucapkan selamat datang hadir dan juga sekerawuh kepada para jawara, para pendekar yang dari Laskar Sejati yang dibina dikelola oleh Bapak Poel dan juga yang dari Soto Lanang yang dikelola oleh Mas Eri dan juga yang dari Laskar yang dari Pasopati Gelombang Segoro Kidul yang dipimpin oleh Mas Saijo dan juga Mas Purwowadi ya. Alhamdulillah belum hadir nih Mas Purwowadi. Ki wayang anyar neh blas rong tau iki. Sapa iki? Wani Wicaksono dari alap-alap SBR Persaudaraan Seduluran dari Kota Tulungagung. Iyo was wis to sak losmu le sak rosamu ki jan kudung lulang macan tenan iki. Otot kawat galung wesi tapi kalahe karo mideg telek ketangkling lantinging kalahe karo kernet wis to ampuh kaya ngopo kalahe karo kernet wani gandoli truk laku sampean pendekar ndak wani gandoli truk laku yakin nih. Paling karo duduk tebu iki. Gone padha lara lokobo. Yo. Piye carane langkahe piye? Mas Pani? Heeh. Asih.
Persiapan. Heeh. Ora rasa kesusu. Lek kesusu ya empuk lek sikut atos. Iya, urung kene. Sing mecut ya angel, sing dipecut ya angel. Pandai ya jago dadak. Dengo sing lali, dewa sing kecewadana. Dengo sing dadi bantan. Dengo sing dadi awu ning galangan mengko. Yo, nggih, salaman Mas api-apian. Yo, luputku ngapuranen Mas Pani yo, padha-padha semenuga ya aku. Luputmu tak ngapura. Ki jago neh iki ya. Do mi fa sol salat Soto lanang. Dari kota terkelek. Sol si Persawatan dari alap-alap SBR. Banul Wijaksono. Do re si sol la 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 do si re do sol la si do si la sol fa mi fa sol sol la fa Iya, mi hoho. mi Siji, fa sol orang la loro, sol ora do apa. mi re do si la sol la sol fa mi re do. Iya, saya ucapkan selamat datang Sukadir dan juga Sugeng Rawuh kepada para jawara dan juga para pendekar yang dari Kota Blitar, yaitu yang dari Datit Maliran, yang dipimpin dikelola oleh Mas Edi Eni dan juga Mas Faisul. Dimohon untuk merapat di pintu yang sebelah timur. Saya ucapkan selamat datang Sukadir dan juga Sugeng Rawuh kepada jawara yang dari Kota Blitar. Dimohon untuk merapat di pintu yang sebelah timur. Matur nuwun. Banul Wijaksono dari alap-alap SBR. Persawatan dari Kota Tulungagung. Iya, salam penghormatan dan juga salam kenal dari Banul Wijaksono, dari Kota Blitar. Salam seduluran, salam sejahtera dan juga salam berbahagia. Hehehe. Perlu saya sampaikan bahwasanya acara ini digelar oleh dari dulur-dulur atau keluarga besar dari Cokro Baskoro yang dipimpin oleh panjenengan Bopo Mulyono atau Kang Mul Ketuk. Ora sang engkel, gomongi kok dadak. Kono kidul, kono etan. Kene iki wis tekon to dadak. Wani nyiarne ora wani sebarange wisan. Mate sebarange lek nyiarne lho. Etan kulone maksude. Yo, sing rong kenal dikenali. Sing wis kenal diakrabne. Ki Anul Wijaksono dari alap-alap BCR. Yo. Jago biasa ngene Mas Banul. Sok menang ya sok kalah. Sok kalah ya sok menang. Kalah ayo sedih, menang terus dijibek. Kalah jenenge ungkal. Ki sir rambut. Geni. Sir rambut jagung. Persawatan seduluran dari Soto lanang. Dimainpun Mas Eri. Ya ngono Pak De, kaose upetno ngono. Iya, siji kurang loro. Ki sir rambut jagung Mas Joko dari alap-alap SBR. Persawatan dari Soto lanang. Kota Trenggalek. Jan rosane pitung gajah iki ya. Ketoke suwi rong kangge. Sik. Iya. Bersama Bapak Yoto.
ora lilo guru sekti tanpa aji sekti prawiro jayeng palugon os wah jan sabetane kaya tatit nyamber walang palugon nyampar banyu iya was iki loh 2 kali cambukan kurang 1 kali cambukan iya oh asik sik sik iya yo iya asik goyangane lho goyangane bro urung siton iki lho piye iki was wis 3 kali cambukan nggih nyambutan ingkang kathah rada keduren nggih matur suwun Pak Yitno iya Mas Heri dari Sodolanang perwakilan wasit nggih Pak Yoto request jaranan Pak Yoto pemainnya njaluk Singo Barong Mas Heri yang dari Sodolanang untuk menggantikan wasit dulur yang dari Tulodo Karyo Lampung nggih. Biar selesai dulu to Singo Barong nih siji menang loro perosotan dari Kota Temanggung dua kali cambukan kurang 1 kali cambukan anak bae sopo koyo ngene iki belajar di sini golek guru sing sejati golek guru sing tenanan piye carane metut piye carane dadak yo oh kita tukang remong model iki ya ora apa-apa sing penting duwe jiwa seni nguri-nguri budaya Jawa nguri-nguri warisan leluhur nenek moyang nggih aja meneh nek pemain ora sing tukang main alhamdulillah hadir Bapak Supriyadi sebagai babi atau babi Kantinmas dan juga alhamdulillah juga hadir dari seni budaya dan juga panjenengan Bapak Lurah Suyoto alhamdulillah juga hadir yang belum hadir Kapolsek dari Karangrejo belum hadir Pak belum mungkin masih dalam perjalanan monggo Pak Armi coba nih bacute ditamane jopo mantrane yo lek budal pamit karo Bapak biyungi ora enek jopo sing paling mandi ora enek gembolan suwuk sing paling mandi ya kuwi biyung mule mula kuwi baik yang dari Kota Trenggalek baik dulur-dulur yang dari Kota Tulungagung baik yang dari Kota Blitar nggih lek budal pamito karo mbokmu ngene penak